kabuti wonten. Kula nuwun. Nuwun sewu, menapa Pak Budi wonten? Oh, kowe to. Walah. Jenengan to, Pak. Niki wonten undangan dinggih jenengan. Yo. Nyuwun pangapunten, Pak. Kita mboten mangertos menawi ingkang maos koran menika panjenengan. Yo, rapopo. Nyuwun sewu, Pak. Badhe ngaturaken surat undangan pepanggihan RT menika. Yo, iki tak tampa ya. Teko lho, Pak. Sareh dene sampun cekap, kula kekalih badhe nyuwun pamit. Yo.